Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asmi kula Rosita Dewi nugi kelas 11. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kasugengan tansah kaciwa kesatria dumateng kula panjenengan sami ingkang dahar kinurmatan Kepala Sekolah SMA Negeri Mojoagung Bapak Dras Waras SPD MPD ingkang leluwih ing ilmi lan budi Bapak Ibu Guru SMA Negeri Mojoagung serta rencang-rencang ingkang kula tresnani. Para rawuh ingkang dahar, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Semoga puji astuti dumateng ngersanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Ingkang sampun paring matan pinten-pinten kerahmatan, karaharjan, karahayan, saha kawiwijengan. Satemah kula panjenengan saged makumpul ing acara adicara dinten menika. Shalawat serta salam tansah kajiwa kasarira kula aturaken dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun anturi syafaat ing yaumul akhir. Ingkang salajengipun boten supe kula ngaturaken agunging panuwun saha sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa nganturi adicara dinten menika. Para rawuh ingkang mulya ing budi kula minangka pranacara badhe ngandharaken runtun pantermining adicara ing dinten menika. Adicara ingkang kapisan inggih menika punika sambutan. Adicara ingkang kaping kalih inggih punika acara pelantikan pengurus OSIS anyar. Adicara ingkang kaping 3 inggih punika usapan sungkeman. Adicara ingkang kaping sekawan inggih punika pangestu lan donga. Para rawuh ingkang dahar diudarsa sampun panpuma lapahing adicara dinten menika, kula minangka pranacara ngaturaken aginipun samudra panggah sami mbok bilih kathah lepat atur kula mugi saged berkah saking Gusti Maha Agung Kuwasa. Amin. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga kasaugengan tansah kajiwa kasatriya dumateng kula panjenengan sami. Ingkang dahar kinurmatan Kepala Sekolah SMA Negeri Mojoagung Bapak Dr. Andes Waras SPD MPD. Ingkang leluwih ing ilmi lan budi Bapak Ibu Guru SMA Negeri Mojoagung serta kanca-kanca ingkang kula tresnani. Para rawuh ingkang dahar, alhamdulillahirabbil alamin. Sumangga puja-puji astuti dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun paring pinten-pinten karahmatan, karaharjan, kararya saha kawijenengan satemah kula panjenengan saged makempal ing adicara dinten menika. Shalawat saha salam tansah kajiwa kasira kula aturaken dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun diantu-antu syafaatipun ing yaumul akhir. Ingkang salajengipun boten supe kula ngaturaken anggunging panuwun saha sugeng rawuh ing dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa ngrawuh adicara dinten menika. Para rawuh ingkang mulya ing budi, kula minangka pranatacara badhe ngandharaken runtunan adicara dinten menika. Adicara ingkang kepisan inggih punika sambutan-sambutan. Adicara ingkang kaping kalih inggih punika acara pelantikan pengurusan OSIS anyar. Adicara ingkang kaping 3 inggih punika usapan sungkeman. Adicara ingkang kaping sekawan inggih punika pangestu. Para rawuh ingkang dahar diudasa sampun panumpa lampe adicara dinten menika. Kula minangka pranacara ngaturaken anggunging samudra pangasami mbok bilih kata lepat atur kula mugi saged berkah saking Gusti Allah Maha Kuwasa. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.